Oh, grame. Lah lho. Wah, lho, cahe. Jane nyapa to, Mbak? Lembokmu lah. Apa? Bunda. Bunda sih. Nyapa? Wis tak kon basane Bunda. Meng Bunda diteri Bu RT Grameh. Oh iya, iwak grame. Terus tak takoni, tak masakne apa? Biasane anakku seneng lek karo Grameh ngono kuwi enake dimasak apa iki? Wah, piye? Biasa manis saya mending. Disambel lho, Bu. Jos. Kini iki pengen asam manis kok ngono sambel. Dino lho dipakan sambel karo mbok ditemi. Sing endi iki? Asam manis apa sing sambel? Sambel kuwi. Kabeh lho. lho. Sambel apa asam manis? Sambel. Asam manis. Kabeh iki mek 5 kok sitok njaluk asam manis, sitok njaluk sambel terus apa ya teko iki engko. Sing ndi? Penake sing ndi, Ndang? Asam manis. Sambel. Beh. Sing ndi to, Ndang? Asam manis. Sambel. Beh. Wes ngene penak. Ye. Sitok njaluk asam manis tok sambel, ha ta? Wes tak kelone asam lambung ben padha perih kabeh. Tak mumet ngrasakne iwak 5 ae.